nggih kula panjenengan sedaya menika. Dawuhe napa? Eling pati bakal teko pati niku sawayah-wayah bakalan teko golek nguning diri golek sangune mati sowan marang Hyang Widi sowan dateng Gusti Allah kinan tenan budi luhur akhlake kang sae manut dawuh agama syariat ditaati aja diterak salat lima aja lali aja dilalekake insyaallah dadalane gonge lagi iki gonge lagi iki mau rokbar mau yang mati insyaallah dadalane bakal pada kaya rino alhamdulillah kanthi nikmat izin dan ridho saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala kalenggahan dalu punika kula panjenengan sedaya sesarengan saged angrawuhi acara pengajian akbar dalam rangka memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Senatianto niki pun boten bulan Maulud ya ora bakda mulud. Tapi mpun Jumadil awal. Telat rita ora apa-apa. Timbangane ora babar blas. Niki wujuding tresna dhateng panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih napa mboten? Nah, kula ngantos Jumadil akhir niku nggih tesih enten acara Maulud Nabi iki sik ana. Niki sik lumayan Jumadil awal, Jumadil akhir iki sik ana mauludan. Wis mepet kan Rejab panggah mauludan. Alhamdulillah 1447 Hijriah Maulid Nabi bukan hanya sekedar peringatan namun jadikanlah sebagai pedoman untuk kehidupan yang lebih baik lagi di dunia dan akhirat. Margosari Mangklong Sari Karanggendang. Alhamdulillah dalu menika kula panjenengan sedaya saged silaturahim kanthi sehat walafiat selamat rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat lan salam dening Allah mugi tetep kalimpahaken dumateng junjungan kita ingkang minulya ing jagat saha minangka panutan umat panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lumeberipun dumateng kang garwa putra keluarga sahabat saha penderekipun termasuk kula panjenengan sedaya ingkang rawuh dalu menika mugi-mugi kita sedaya benjang kagelongaken umat ingkang pikantuk syafaat ing yaumul qiyamah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, saderengipun yen agunge pangapunten ingkang kathah khususipun kagem panitia niki mangke karisma ngajine rati kathah lungguhe nggih. Pangapunten nggih sesekali ngadeg sale rati mboten sehat ning yo bismillah tak sehat-sehatno. Niki biasane radi awal ngeten tesih enten keterin. Nggih, melampah ndek wau ngapunten
napa garwane kula dadekne gocekan. Nggih, soalé tesih radi poling. Nyun pangapunten niki efeke nggih dereng sehat ngoten mawon, janjane kudune leren pinten-pinten dinten ning alhamdulillah jadwalipun nggih padet, akhiripun dereng istirahat dadi ya marine ya rada suwe. Nggih niki nek mboten klentu jadwal niki mundur nggih Pak nggih. Nek mboten klentu jadwal niki janjane mboten dalu niki nggih geseran. Nyun agunge pangapunten ingkang kathah kedang geser jadwal keranten ada keberangkatan umroh tanggal 12 September matur nuwun ingkang kathah. September nembe wangsul mantun niku sekawan welas ngantos dumugi niki dereng istirahat soalipun jadwale pewadet terusan tengene Mekah Madinah alhamdulillah diparingi sehat malah nembe mantuk dugi Indonesia malah nembe ngrasakne awak jarem kabeh nembe watuk suarane entek alhamdulillah niki pun pulih nggih senadyan to dereng pulih 100% yang alhamdulillah pun kula tebus saking pegadaian ya senadyan to rung lunas 100%. Mulan tasih enten seri-seri nggih nyuwun agunge pangapunten ingkang kathah. Hadirin rahimakumullah. Dalu menika kula panjenengan sedaya sesarengan memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wujud mahabbah datang panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah terita ora dadi ngopo bahkan wong Islam niku saking cintane datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anggene mengeti wiyosanipun kelairanipun boten namung ing wulan Maulud kemawon nanging saben dinane Senin ingkang nglampahi ibadah poso sunah Senin niku nggih mengeti wiyosanipun laire Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soale Kanjeng Nabi lair nggih dina Senin. Niki senadyan to Jumatil Awal tetep maulidan. Wujuding cinta dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ndawaken man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sapa wong sing tresna karo aku bakal bareng karo aku besok ning gone swarga. Mula mugi-mugi sing rawuh dalu menika kagolongaken umatipun ternyata sholawat niku istimewa. Niki hadis sahih Rohail Bukhari. Ternyata menawi kula panjenengan sedaya menika mau sholawat sing pikantuk ganjarane niku mboten namung sing maca sholawat tok. Ning sakanthi yang sepuhe niku nggih ketut pikantuk ganjarane oleh maca sholawat. Sebab enten setunggal malaikat menika malaikat tugasnya jumeneng wonten ing pusarane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaikat niki bisa mendengarkan semua apa saja yang dibicarakan oleh makhluk di seluruh dunia. Tapi tugasnya malaikat niki namung setunggal, nggih menika nglaporaken dhateng Kanjeng Nabi sinten kemawon ingkang mau sholawat katur dumateng Kanjeng Nabi. Malaikat anggene laporan kados mekaten. Duh Kanjeng Nabi Muhammad enten umat panjenengan Fulan bin Fulan berarti buatan namung sekedar sing maca sholawat tok sing disebut jenenge termasuk sakan wong tuane nggih disebut jenenge berarti ketut entuk ganjarane. Duh Kanjeng Nabi umat panjenengan Fulan bin Fulan mau sholawat katur panjenengan ya Rasulullah dan aku mendapat jaminan dari Allah untuk membalas sholawat ini setiap kali satu sholawat dengan balasan 10 kali sholawat. Hadis riwayat Bukhari. Nah niki lho istimewane mau sholawat. Bahkan enten sekawan malaikat sowan dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaikat Jibril, malaikat Mikail, malaikat Israfil, malaikat Israil matur dateng Kanjeng Nabi gadah sumpah. Malaikat Jibril, ya Rasulullah kula gadah sumpah sinten kemawon umat panjenengan ingkang kersa mau sholawat sedinten sedalu kaping sedasa ya Rasulullah kula janji benjang umat panjenengan anggene nguwat siratal mustaqim kula ingkang bakalan nuntun piyambak ya Rasulullah. Dituntun kalian malaikat Jibril. Allahumma ingkang nomor kali malaikat Israfil, malaikat Mikail kula nggih gadah janji ya Rasulullah sinten kemawon umat panjenengan ingkang kersa mau sholawat sedinten sedalu kaping sedasa benjang tangine saking kubur kula ingkang bakalan mapak bakalan kula betakaken payung saking swarga. Allahumma amin. Kaping 3 malaikat
Israfil. Matur dateng Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, kula gadah sumpah sinten kemawon umat panjenengan mau selawat sepinten sedalu kating sedoso, kula janji bakalan sujud dateng ngersanipun Gusti Allah, kula sumpah boten bakal ngangkat sirah kula sakderenge dosane umat panjenengan ingkang kersa mau selawat kala wau di ngapura dening Gusti Allah. Allahumma. Kaping sekawan malaikat Israil matur dateng Kanjeng Nabi, kula nggih ngaten ya Rasulullah, kula janji sinten kemawon umat panjenengan ingkang mau selawat sedinten sedalu kaping sedasa benjang anggene kula nyabut nyawane kanthi alus kanthi sae bakalan kula padane anggene kula nyabut nyawane para nabi lan rasul insyaallah sedane husnul khotimah. Allahumma. Lah kok penak men lho Mbak, sedina sewengi mumping 10 lae maca selawat kok entuk walesan apike kaya ngono dijamin karo malaikat. Halo. Assalamualaikum. Perkawise senes kok neng jumlahi. Mboten kok 10 ora 100 ora 1000 ora 10.000 utawa sak teruse. Sing penting niku nggih menika letaknya kepada istiqomahnya. 10 tapi nek istiqomah dilakoni nganti temekaning pati niki luwe apik timbangane oleh maca selawat kaping 10.000 utawa 100.000 tapi leh maca mung sedina tok bar kuwi blas ora tau selawatan. Duh, nggih napa mboten? Dadi perkarane ora kok 10 wae. Nggih menika istiqomah. Niki soalé perkara istiqomah niku angel lho pengumuman. Istiqomah niku abot 10 ketoke jumlahe titik tapi lho ngapunten soalé jenenge menungso niku urusane donya niku akeh kebutuhane pirang-pirang apa meneh menungso kadung ketungka uripe ana masalah abot lagi mumet utawa awak lara alah anak rewelan sak piturute lagi gegeran karo bojo 10 ritak to lali ora diwaca. Nggih napa mboten? Lah nggih Siti tapi sing penting istiqomah syukur ditambahi sing luweh akeh. Allahumma. Monggo selawat nariyah nggih panjenengan sedaya ingkang sampun apal sesarengan mugi-mugi dalu menika hajat sae panjenengan sedaya kaijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Acara dalu menika dados manfaat barokah pinayungan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala dibukake dalan rezeki ingkang kathah barokahipun. Amin Allahumma. Amin. Nyuwun iringanipun musika religi nada dipun padosi mawon nadane menawi sampun kepanggih langsung mlebet kemawon. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala hadirin rahimakumullah. Dalu menika sesarengan mengeti Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wiyosanipun kelairanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa Mbak harus kita peringati? Niki wujuding raos syukur datang nikmatipun Gusti Allah karena kita sudah dijadikan umatnya Kanjeng Nabi Muhammad. Soalnya dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad niku sak bejo-bejane dadi menungso. Sebab ngaten pangapunten badhe sido rahipun Kanjeng Nabi badhe kapendhet dening malaikat Israil. Kanjeng Nabi menika sempat-sempatipun nyuwun pirsa datang malaikat Jibril. Jibril, apa haknya umatku kelak wahai Jibril? Dijawab kalian malaikat Jibril, "Duh Kanjeng Nabi, mboten sah panjenengan kuwatos. Kula nantos mireng Gusti Allah matur ngendikan dateng kula, ku haramkan surga bagi siapa saja kecuali umat Muhammad sudah berada di dalamnya. Tak haramake swarga kanggo sapa wae kejaba umat Muhammad wis ana ing sakjroning swarga." Amin Allahumma. Allahumma. Niki lho memperingati kelahirannya Kanjeng Nabi wujuding raos syukur kula jenengan sedaya dadi menungsa didadekake Gusti Allah umate Kanjeng Nabi Muhammad. Lah Rabiul Awal niku kan boten namung kelahirane Kanjeng Nabi tok to Mbak. Rabiul Awal niku nggih wiyosane Kanjeng Nabi, sedane Kanjeng Nabi nggih 12 Rabiul Awal. Tapi kenapa kita hanya memperingati maulidnya? Ora tahu kok memperingati Holain ora tahu to Mbak. Sebabipun Kanjeng Nabi seda wis ora gawa dosa. Kanjeng Nabi niku maksum, resik mboten gadah dosa. Titele mawon mahfud, tidak mungkin berbuat dosa. Iku Kanjeng Nabi.
Mula nalikane Kanjeng Nabi sedo, itu yang diperingati hanya kelahirannya. Sebab biasanya nek sing diperingati sedone utawa hole napa 7 dinane 40 nyatus mendak siji pendak loro nyewu hol niku rangkaiane biasane rak ya enten tahlilan yasinan sing urip niku nyuwunake ngapura kagem ahli kubur nggih napa mboten. Lho Kanjeng Nabi ra duwe dosa kok njalukno ngapura, malah awake dhewe iki sing butuh pangapurane Gusti Allah, butuh pitulungane Kanjeng Nabi. Mergo Kanjeng Nabi gak duwe dosa, maka yang kita peringati hanya kelahirannya, boten sedane. Karena kelahirannya Kanjeng Nabi itu Masya Allah membawa kebaikan, membawa keberkahan. Niku wiyosanipun Kanjeng Nabi boten namung kagem umatnya tok, bahkan kagem musuhnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kelahirannya ternyata membawa kebaikan. Contohnya sinten? Abu Lahab. Jenengan ngertos Abu Lahab? Kenal Abu Lahab? Mboten, pengen kenalan. Oh, ora usah rita. Abu Lahab itu pamannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ning senaoso Abu Lahab niku pamane Kanjeng Nabi tetep ahli neraka. Karena apa? Sebab Abu Lahab sampai akhir hayatnya mboten mengimani kenabian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus gandeng cenenge kali kelahirane Kanjeng Nabi napa Mbak? Nabi menika lahir. Abu Lahab lumrahe seorang paman merasa sangat bahagia karena mendapatkan keponakan. Suwaibah datang. Suwaibah niku budake Abu Lahab. Ring kabar dateng ngene Abu Lahab nalikane Kanjeng Nabi lahir. Wahai tuanku, nyang apa kok nyeluki tuanku? Mergane Abu Lahab itu adalah majikannya. Napa Suwaibah itu budaknya. Wahai tuanku, aku bagikan kabar gembira kepadamu. Engkau mendapatkan keponakan baru anaknya Abdullah. Siti Aminah sudah melahirkan seorang anak laki-laki yang sehat, yang sangat tampan, yang luar biasa, sempurna, namanya Muhammad. Abu Lahab niku nopo kabar Kanjeng Nabi lahir, suweneng ira karu-karuan. Saking senenge Abu Lahab niku ngongkon dateng ngene Suwaibah, Suwaibah kumpulkan semua penduduk Mekah. Nalikane masyarakat penduduk Mekah kumpul, Abu Lahab paring pengumuman, wahai penduduk Mekah, jadilah saksiku, aku berbahagia dengan kelahiran ponakanku Muhammad. Maka mulai detik ini Suwaibah aku bebaskan, aku merdekakan, sudah bukan menjadi budakku lagi. Mergo kesaenan sing dilakoni Abu Lahab, mangkane saben dina Senin dening Gusti Allah Abu Lahab diringankan siksaannya ngantos dumugi ning kiamat. Ini diceritakan oleh Ibnu Abbas. Lho niki lho, ternyata kelahirannya Kanjeng Nabi itu membawa kebaikan. Seneng tok niku lho pikantuk kesaenan. Sayyidina Abu Bakar Siddiq dawakan kados ngaten, sapa wonge sing melu bunga kanthi kelahirane Kanjeng Nabi ngetokake bandane raketan sak dirham, sedekah raketan setitik, besok bakal dadi koncoku ning gone swarga. Allahumma. Kanjeng Nabi dawakan, man azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sing sapa wonge mengeti dina kelahiranku Muhammad, mula ingsun bakal paring syafaat marang dheweke besok ing dina kiamat. Allahumma amin. Ini loh indahnya kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi nek memperingati Maulid Nabi kan bid'ah to, Mbak. Nek ngomong perkara bid'ah, pangapunten ki ben taun ki perkara gesek ngono ki mesti ono ae. Ya dihargai sajalah orang yang mempunyai perbedaan pendapat. Nek nyang apa to kula panjenengan sedaya niku panggah semangat ngapuntenaken memperingati Maulid Nabi. Dasaripun kados mekaten. Dawuhipun Sayyid Muhammad wonten ing kitab Haulal Ihtifal bi Maulidi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dawaken kados mekaten. Awake dhewe iki nampa menungso sing paling sempurna, kekasih Gusti Allah sing laire beto kesaenan, beto keselamatan, sapa wonge tresno antuk ridane Gusti Allah. Mula lumrah menawi kula jenengan sedaya memperingati Maulid Nabi. Wong awake dhewe niki pangapunten nampa kanugrahan saking Gusti Allah diparingi momongan sing wujude mboten sempurna kados Kanjeng Nabi mone dhewe niki seneng kok nggih napa mboten? Halo jenengan Bu
Ibu pikantuk momongan saking Gusti Allah niku bungah napa mboten? Seneng nggih? Seneng nggih, Pak? Seneng napa momongan? Walaupun pangapunten, anak kula panjenengan sedaya menika kelahirannya jauh dari yang namanya kata sempurna. Apa meneh kok kaya Kanjeng Nabi? Ora ana apa-apane blas. Pangapunten, sing drijine jangkep jumlahe 10. Sikil ya ngono, irung kuping lambe meripat alis rambut kabeh utuh alhamdulillah. Bahkan tiang sepuh pangapunten ingkang nampi kanugrahan saking Gusti Allah diparingi momongan yang wujudnya mawon pangapunten ada kecacatan dalam fisiknya niku man wong tua ya panggah marem. Panggah seneng lahir cenger brokoan. Lho, mriki napa nggih brokoan? Mriki nek putrane lahir ngoten nggih brokoan nggih. Nggih damel sego tumpeng ngoten. Oh, damel iwel-iwel mboten. Mriki ngertos iwel-iwel. Iwel-iwel niku sing lebete niku gula abang niku lho legi. Napa, Pak? Klenyem. Oh, ancene tiap daerah niku benten-benten jenenge jajan iki ora-ora kok iki. Nek Madiun niku nek lebete gula abang, sanes klepon lho, kok diarani klepon, ku benten. Mungkin mriki nek ngarani nggih klenyem kuwi ngono lho. Nek Madiun sanes utri, nek utri ra jerone ra ya enek nongkone, nek ayo benten, beda sayangku. Nah, menawi Madiun niku iwel-iwel. Iwel-iwel niku asline saka tembung wali-wali den. Lah kok dadi iwel-iwel to, Mbak? Ya pangapunten wong Jawa dhisik nek kon ngaji cetha ngono ya urung iso kok. Urung teteh. Dadi kangelan muni wali-wali den ngono kangelan. Akhire dadine iwel-iwel. Ning duweni karep sing padha. Karepe bocah sing lahir cenger niku muga-muga dadi bocah sing wali-wali den. Ngabekti dhateng ngene tiyang sepuh. Mergo dhisik iki muni wali-wali den ngaji urung iso dadine ya iwel-iwel. Ya kaya muni la haula wala quwata kangelan dadine Allah kuwata. Ya ngono kuwi. Nggih. Ya mergo ilate sik blibet niki lho ngaji sik urung teteh niku. Kaya dene umpamane kok mbah-mbah sama sakniki kok gendong putune kok tilah. Nah, ki ngono asline arep muni auzubillah. Ngoten asline. Mergo dhisik iki ngaji urung pati cetha dadine ya tilah. Asline auzubillah. Iya ngono, iwel-iweli karepe bocah sing lahir muga-muga dadi bocah sing ngabekti dhateng ngene tiyang sepuh. Mengke 7 dinane akikoh kalih maringi jeneng sing api panggah hati kula niku ya seneng. Ati marem. Lho niki lho pangapunten. Padahal nun sewu anak ki besok gedene nyenengke apa nyenepke, ndadekne susah apa ndadekne bunga, kula jenengan sedaya ra ya padha-padha dereng genah. Tapi panggah seneng. Saben taune ulang tahun raketan sego tumpeng utawa kue tar cilik gayane ngundang kanca-kancane ra ngaten. Ala Mbak aku ra ngenteni ben taune Mbak, ben sasine lho Mbak anakku lahir wetone apa iku ya tak penget ya Mbak gawe sego kuning tak sedakono tangga kiwa tengen. Lho niki maremi kula jenengan sedaya nampa kanugrahan saking Gusti Allah diparingi momongan walaupun jauh dari kesempurnaan. Lho niki sing lahir manusia paling sempurna di dunia, yang kelahirannya membawa kebaikan, kelahirannya membawa keberkahan, bahkan membawa dinul Islam, agama yang membawa keselamatan. Engkang betah kula panjenengan sedaya minang zulumati ilan nur, dari kegelapan menuju cahaya yang terang benderang. Sapa sing tresna dhateng Kanjeng Nabi bakal entuk tresnane Gusti Allah. Pengen entuk pangapurane Gusti Allah ya lantaran awake dhewe kudu cinta dhateng ngene Kanjeng Nabi. Mula lumrah menawi nalikane Rabiul Awal kita bersama-sama memperingati Maulid Nabi. Lah iya Mbak, lah tapi kan nek menungso biasa kan, nek menungso kan lumrahe hol dudu maulid niku nek menungso biasa. Kanjeng Nabi istimewa. Muhammadun basyarul lakal basyari bal huwa kal yakuti bainal hajari. Kanjeng Nabi Muhammad iku menungso nanging ora kaya lumrahe menungso, sebab Kanjeng Nabi iku kaya inten kumpul karo kerikil, kalah karo inten. Kula jenengan sedaya niki kerikile, Kanjeng Nabi intene. Istimewa, tapi senaoso istimewa Kanjeng Nabi gadah sifat a'radul basyariyah, sifat jais lumrahe menungso biasa kados kula panjenengan sedaya. Kanjeng Nabi niku gadah raos ngelak pengen kunjuk
ngelih pengen dahar, kesel pengen sari, pengen leren, duweni rasa sedih, kecewa pengen nangis, nek nangis ngetokaken eluh, duweni raos cemburu niku Kanjeng Nabi. Tapi Kanjeng Nabi nggih gadah sifat wajib, sidik, amanah, tabligh, fatona, ingkang istimewa yang sempurna. Mula Kanjeng Nabi niku akhlaknya indah, maka menjadi uswatun hasanah. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Telah ada pada diri Rasul suri tauladan yang baik bagimu, yaitu bagi orang yang mengharapkan rahmat Allah dan kedatangan hari kiamat, dan dari dia banyak menyebut Allah. Kanjeng Nabi niku istimewa. Ing ngarsa sung tulodo, ing madya mangun karsa tutwuri handayani, panutan penuntun umat, penerang dunia. Di depan mampu memberikan contoh teladan yang baik dan benar. Di tengah-tengah umatnya mampu memberikan cinta, kasih sayang, keadilan yang sama rata. Duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, mboten ban oyot, ban cindem, ban ciladan. Di belakang mampu memberikan bimbingan, bombongan, dan juga dorongan. Ini sempurnanya akhlaknya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, Kanjeng Nabi niku sempurna, terutama akhlaknya. Mula Kanjeng Nabi diutus kali Gusti Allah niku ken dandani akhlak. Innama bu'itsu liutammima makarimal akhlak. Sesungguhnya aku Muhammad diutus ke dunia untuk menyempurnakan akhlak. Kenapa kok akhlak? Mergo akhlak niku ketok moto. Akhlak itu perhiasan. Pangapunten ibarate omah. Saka njabane megah. Kaya gedhong magung magrong manggon ana pinggir embong sing nyawa padha ndomblong ati napar wong bakul genthong. Bakal menapa bareng mlebu pleng kotong melompong reket sawange ra karo-karuan ana tikuse pisan, ora ana lampune babar blas puweteng dedet. Kira-kira nek jenengan ngenggoni omah kados mekaten niku betah napa mboten? Mboten betah. Tapi umpamane omah saka njaba katingale sederhana biasa, mlebu bleng resik ketata rapi, lampune padang jingglang, kira-kira jenengan ngenggoni betah napa mboten? Betah. Makanya innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ora nyawang ayu gantengi rupa sugih bondo dhuwuring pangkat derajat, sing disawang kali Gusti Allah ati ingkang sae lan nglampahi amal saenan, atine sing apik, akhlake sing ketata, sing duweni adab, sing duweni etika, rupane ayu, ganteng, bagus, gagah, tampan, sugih, dhuwur pangkat derajate, duwe pangkat, ngilmune dhuwur, gelare jlentrek-jlentrek, tapi gak duweni adab, ra duweni etika, ora ana ajine apa-apa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nggih napa mboten? Blangge, ala mbak cari sopo, togoku sugih mbak, tapi wonge mbak ya ampun, tukang celatu tekan maidu. Nek merintah nengone wong kaya sugih ade sombong ora karo-karuan, tapi ya koncone akeh mbak. Sing ngetutne ya pirang-pirang anak buah ya akeh. Bisa jadi pertemanannya bukan karena tulus tapi karena fulus. Maka adab etika niku penting. Sing lanang kuwi ngono stres awake nganti kuru. Alhamdulillah gitu. Pulau bagus nek kementus gar nyeluthos, pulau ganteng nek nyelenek budal sore mulai peteng. Tampane ra karo-karuan tapi gawene ngapusan. Sae napa mboten? Nyenengke napa nyenepke? Lah nggih. Mula adab etika biku penting. Sekarang Indonesia nembe darurat adab, Indonesia nembe darurat etika, Indonesia nembe darurat akhlak. Akeh sing enom orang ngajeni sing tua. Leres napa mboten? Nggih. Ya Allah, saniki mu pangapunten, banyak orang bergaul sesama manusia itu tidak saling menghormati, ora saling menghargai, ora iso ngajeni nyawane wong liya. Tidak bisa memanusiakan manusia, suka merendahkan.
suka memandang sebelah mata. Niku zaman sakniki gara-gara geseh perbedaan pendapat saiki lho sakniki mu nyawa dadi totowane. Leres napa mboten? Nggih. Saiki mu seneng sekolahan ya ngono. Ya Allah, ana murid wani karo gurune. Ora duweni sobosita, ora duweni unggah-ungguh karo sing maringi ilmu. Lah guru maringi pendidikan lagi mulang ning ngene kelas, lah kok muridé rokok-rokokan dlungguhe petingkrangan. Malah ana sikile sing jigang. Ra duweni adab, ra duweni etika. Tapi nek dielekno, saiki dadi guru ku ya sarwa repot lho piye. Dititipi karo wong tua kon dadene anak pinter lho, bareng diwolang kadang bocah gak nggarap PR utawa nek diulang gak gelem ngrungokno, gurune lagi ngelekno saiki bocah sing gak trimo nesu lapor nang ngene wong tuane dupewes nglairke karo ngopeni gak trimo anake seneni lapor nang ngene polisi, gurune dipenjara. Enten apa mboten? Lah saiki mu guru ngoleh-ngelene sithik lah malah bocahe saiki mu sing malah maneni, malah gurune ditonyoni. Ya Allah, niki gak duweni adab, gak duweni etika. Tapi justru madrasah yang mempunyai adab, yang menerapkan etika dengan baik, iki malah dilokno sebagai wujud perbudakan. Nggone pondok pesantren, karepe pondok pesantren disuruh menghancurkan, dikongkon menghapuskan. Loh, ya Allah, Indonesia renek santri yo repot, Bos. Ora merdeka. Saiki mu para ulama, para kiai seakan-akan difitnah, ditindas, direndahkan. Pondok pesantren disuruh untuk menghapuskan. Ning ngene santri kaya-kaya anti. Ya Allah, Indonesia niki pangapunten. Siapa yang mempunyai ide untuk melawan para penjajah, untuk merebut kemerdekaan? Niku para ulama, para kiai. Saniki mu yang mengobarkan semangat untuk melawan para penjajah. Sapa? Para ulama lan para kiai. Zaman penjajahan, wong Indonesia sing iso nglebokno anak iso sekolah sing apik niku sing ngatok ning gone Londo lan Jepang. Lah saniki mu sing ora duweni bondo anak pengen pinter, sapa sing wani nampani? Nggih menika pondok pesantren, para ulama lan para kiai, para santri yang ada di pondok pesantren ikut mengangkat senjata untuk melawan para penjajah. Akhirnya wong Indonesia semuanya guyub rukun bersatu melawan penjajah, merebut kemerdekaan. Lah terus mengobarkan semangat kok saiki mu malah arep dihapuskan. La ilaha illallah, ngekei hadiah ning ngone pacare padahal urung karuan kuwi dadi bojone. Jarene keren sekali laki-laki yang didambakan. Tapi saiki mu nek murid maringi hadiah ning ngone gurune, ana santri maringi hadiah ning ngone kiyaine, kuwi ngono jarene wujud perbudakan. Ya Allah, niki zaman edan ra karu-karuan. Sakniki mu pangapunten ana bocah saiki mu gak duweni sobosita ning gone guru. Petuk ning dalan karo gurune wis kaya nang kancane dhewe. Ya ora apa-apa, tapi adab asore etikane ya kudune harus tetap dipertahankan. Salim sing apik lho kudune ra ngoten, ngajeni sing enom marang sing sepuh. Lah ora, zaman saiki petuk karo gurune ning dalan, "Halo Bos, ngopi bareng ya Pak." Lho ngono piye? "Halo Bro." Para pondok pesantren sing salim taklim tengene gurune kanthi sae dengan adab etika yang baik, wujud yang santri matur nuwun karena sudah diberikan ilmu pendidikan ingkang sae kalian para ulama lan para kiai, ini dikatakan sebagai wujud feodalisme. Ya Allah, saiki mu ana santri ngamplopi ning gone kiyaine, duwite playune nang ndi jare kiyaine bermewah-mewahan. Dinggo ngopeni para santri dimbung bangun pondok pesantren. Nyatane kiyaine mobilnya yo apik, Mbak. Bisa jadi itu bukan dari kantongnya sendiri. Saged mawon niku hadiah dari para santri. Alah, nyatane kiyaine ra iso sederhana, ya pangga duniawine ya kuat, pangga bermewah-mewahan. Kuwi ngono diberikan fasilitas oleh para santri, dipakai sebagai wujud napa? Menghormati apa yang sudah diberikan. Basa Jawa ning ngajeni wujud apresiasi karena sudah diberi. Lumrahe wong ngeneki kira ya maksude ngene, nyok tak nehi nggunen ya. Loh, tanpa
diomongkan karepe apa sing nampani kan nggih pun paham. Leres napa mboten? Langge, tapi kan ngono kuwi jenenge pemaksaan nenggone santri. Lho, pangapunten, tok-tokan saka pondok pesantren dadi wong sukses kuwi pirang-pirang. Dadi jenderal yo akeh, dadi menteri yo ana, dadi dewan yo pirang-pirang. Apa teh tok-tokan pondok pesantren kuwi ngono bocah melarat, bisa jadi santri tok-tokan pondok pesantren alumnine kuwi ngono wong sing wis sukses sugih ngluwih-ngluwi gurune karena sudah diberikan ilmu yang baik makane maringi hadiah gurune gawe sebagai wujud bentuk ngajeni. Masya Allah pun mudah-mudahan kolomben perkara sing kolomben kuwi ngono sudah ada tabayun. Mudah-mudahan tidak terjadi pelebaran masalah kemana-mana. Anggaplah ini adalah ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena manusia di dunia niku mboten luput saking telung perkara. Siji ora luput saka kematian, sing kepindho ora luput saka repote donya, sing ketelu ora luput saka omongane ilate wong liya. Bahkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekalipun mboten saged luput saking tigang perkawis menika. Lah saniki para ulama, para kiai, para santri niki nembe pikantuk ujian saking ngersane Gusti Allah. Kalau ben malah justru pondok pesantren Lirboyo ki pondok gede, pondok tua ning ngone Indonesia malah di framing sedemikian rupa yang tidak baik. Justru yang dijadikan contoh adalah panjenenganipun Romo Kiai Haji Anwar Mansur Lirboyo Yai Sepuh yang sudah mendedikasikan hidupnya kagem mulang para santri walaupun dalam keadaan sampun sepuh, sampun badan niki ringkih tapi panggah tetap semangat ngopeni para santri. Diomong loro ati kula nggih loro ati. Diomong mangkel kula nggih mangkel. Kula dudu santri Lirboyo bukan. Kula dudu alumni Lirboyo sanes. Tapi Lirboyo punya satu tempat tersendiri di hati saya. Karena dulu karisma mulai miwiti ngaji saya napa niku ingkang nderek mbombong karisma, nderek ndongakne karisma, sing nderek nyengkuyung karisma nggih menika panjenenganipun almarhumlah Romo Kiai Haji Gus Maksum Jauhari Lirboyo Kediri. Itu ada satu tempat tersendiri ya dia saya luar biasa. Lho sakniki mu Lirboyo dikonokno ati kula ya mangkel. Tapi nggih monggo, tapi jangan sampai ini dilebar-lebar. Jangan karena kecintaan kita datang para ulama lan para kiai, kemarahan kita justru akan menjadi bumerang. Ayo monggo ditahan, ayo monggo saling memaafkan. Dutingno nek santri pancen duweni adab etika ingkang sae. Jangan gara-gara kemarahan peh belani para ulama, para kiai, lah demo akhirnya terucap dari lisannya ucapan-ucapan yang tidak baik. Jangan sampai terjadi. Monggo kalau ada yang melemparkan api ke rumah kita, ayo fokuslah untuk memadamkan apinya. Jangan kita ini berlari mencari siapa pelaku yang sudah melemparkan api. Selak omai entek, nggih napa mboten? Kobong. Begitu juga kalau ada yang melemparkan api di hati kita, fokuslah untuk memadamkan api di hati kita. Jangan fokus kepada siapa yang melemparnya. Mengko malah ndadekake dosa sing dobel mergo dari lisannya keluar ucapan-ucapan yang tidak baik, mergane terpengaruh dari hati yang penuh dengan amarah. Monggo guyub rukun sing apik, kemerdekaan dulu direbut itu dengan cara yang luar biasa. Abot rekasane ora karu-karuan. Wong Islam para santri jangan sampai mudah untuk diadu domba. Santri nderek dawuh kiai, belajar ngaji kanggo semu mati, marang wong tua dadi ngajeni, marang negara uga ngabekti. Kula jenengan sedaya niki pengen pikantuk ridane Gusti Allah, pengen pikantuk tresnane Kanjeng Nabi. Ayo tresnanono sing ditresnani Kanjeng Nabi. Sinten para ulama lan para kiai. Sayyidina Ali bin Abi Thalib ing kitab Riyadhus Shalihin dawuhaken mulyane para ulama lan para kiai niku ibadah. Pilar donya salah satunya adalah
ilmunya wong kang alim. Bahkan Sayyidina Ali dawakan kados mekaten, aku adalah budak orang yang sudah memberikan ilmu kepadaku walaupun itu hanya satu huruf. Termasuk kula panjenengan sedaya ngerti Kanjeng Nabi niku lantaran para ulama lan para kiai. Al ulama warasatul anbiya, para ulama lan para kiai warising para nabi. Makanya yang pengen selamat donya akhirat, ayo manut dawuh para ulama lan para kiai sing saged dados panutan pituturing para ulama tumanduk marang kagumi kaum niku nggih kula panjenengan sedaya menika. Dawuhe napa? Eling pati bakal teko. Pati niku sawayah-wayah bakalan teko. Golek nguning diri golek sangune golek sangune mati sowan marang Hyang Widi sowan dateng Gusti Allah kinan tenan budi luhur akhlake kang sae manut dawuh agama syariat ditaati aja diterak salat lima aja lali aja dilalekake insyaallah dadalane gonge lagi iki gonge lagi iki mau rokbar mau yang mati insyaallah dadalane bakal pada kaya rino gong reok dadi manut dawuh para ulama lan para kiai pati tekane sak wayah gelem ya mati ra gelem ya tetep fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kalau kematian itu datang waktune ora bisa maju ora bisa mundur mati ya tetep mati tapi sing abot ora perkara matine sing abot niku pertanggung jawabane sawise itu mekaning pati soalnya mlebu kubur niku ketoke mati asline ngono urip. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jenengan urip napa mati? Mergani urip makane diuluki salam mergani urip makane do iso jawab. Lah kula jenengan sedaya liwat kuburan sunai uluk salam. Assalamualaikum ya ahli kubur. Sapa sing dului salam? Ya sing jero kuburan. Berarti urip, Mbak. Urip. Jawab, Mbak. Jawab. Barisma kok ngerti? Ngerti. Ngantos mati dereng. Tahu mati apa pengen rambalik, Mas? Tapi dalam
dalam sebuah hadis riwayat Bukhari wa Muslim dikatakan Yahudi yang disisa di dalam kubur tidak ada yang bisa mendengar jerit tangisnya kecuali binatang ternak dan para jin. Dadi ning jero kubur niku urip bakalan pedhok kalian malaikat mungkar lan nakir, ono pita konan, ono interview besti. Jadi ibaratnya ngeten, kula jenengan sedaya nek badhe golek penggawean, arep mlebu ning ngene kantor umpamane, golek penggawean ning ngene kantor, niku ora bakal diinterview riyen. Nggih, ketampa utawa ora, rak ngoten. Iso jawab utawa ora. Lah kula jenengan sedaya mlebu kubur ya ngono, ana interview saking malaikat mungkar lan nakir. Tapi nek interview ning donya niku sing jawab ilat. Tapi nek interview ning kubur kula jenengan sedaya dimutaken kalian Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Iki sing gawene kerep melu yasinan mesti hafal. Yasinan 65. Nggih, pada hari itu mulut terkunci, tangan berbicara, kaki yang menjadi saksi setiap perbuatan yang kita lakukan. Sin jawab sini silat, lambe dikunci rapet. Sin jawab tangan sin dadi sisi sikil. Bagaimana tangan kita menjadi dan kaki kita menjadi saksi? Gumantung pakulinane nalikane urip ana donya. Makanya setiap perbuatan kita itu ada pertanggungjawabannya. Ana donya aja penak-penak. Perkara salah ganjaran dosa ana pertanggungjawabane di hadapan Gusti Allah. Mergo pati niku tekane sawaya-waya, mangkane mumpung sik urip ayo monggo golek bekale mati. Manut dawuh para ulama lan para kiai, sebab para ulama kiai warise para Nabi. Manut Kanjeng Nabi, dalu niki kula panjenengan sedaya pengen pikantuk ridane Gusti Allah lewat jalur VVIP pengumuman. Cinta datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi cinta niki jangan hanya sekedar di lisan saja, jangan hanya sekedar memperingati Maulid Nabi saja, tapi meneladani akhlaknya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhlak datang sinten? Akhlak datang Gusti Allah lan marang sepadaning menungso. Kanjeng Nabi sebab nalikane badhe sedo ada dua wasiat kagem umatipun. Napa wasiate? Usikum bis salati wa ma malakat aimanukum. Peliharalah salatmu dan peliharalah orang-orang lemah yang ada di sekitarmu. Ini dua wasiat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhlak dating Gusti Allah lan akhlak marang sepadaning menungso. Akhlak dating ini Gusti Allah, menungso sing gedhe syukure datang nikmate Gusti. Datang nikmati Gusti Allah. Awake dhewe iso urip niki krana peparinge Gusti Allah. Lair cengir orang nggawa apa-apa, dudu sapa-sapa, ora duweni apa-apa. Saniki mun duweni apa-apa, iso dadi apa-apa niku krana peparinge Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan karena aku yang pintar, tapi karena Allah yang memberikan pemahaman. Dudu aku krana sing duweni bondo akeh, tapi Allah sing paring nikmat. Dadi menungso aja kegeden rumangsa, tapi rumangsa bisa. Lho ngaten. Dadi pangapunten kula panjenengan sedaya urip ning alam donya. Niki pikantuk nikmat saking Allah. Carane syukur ojo ninggalke ibadah. Gusti Allah ngemutaken Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tayna kal kautsar. Sejatine ingsun Allah wis meni pira-pira nikmat sing akeh marang sira. Fasalli li rabbika wanhar, maka dirikan salat untuk Tuhanmu dan berkorbanlah. Berkorban tenaga, berkorban biaya, berkorban pikiran, termasuk sholat niku berkorban tenaga. Sedekah jariyah berkorban harta, termasuk haji, guyub rukun, sesarengan, gotong royong niku berkorban tenaga. Sesama manusia saling menghargai. Dateng ngersani Gusti Allah aja ninggake ibadah niki wujuding syukur, aja sampai ninggake sholat. Kalau cinta dateng ngene Kanjeng Nabi kok ngakune Islam sampai ora sholat niki jenenge wong sombong. Lho, Kanjeng Nabi mawon sing genah mlebu swarga niki kekasih Gusti Allah
tanpa hisab, ora duwe dosa. Niku mawon Kanjeng Nabi salat. Selain sholat, Kanjeng Nabi kita Riyadhus Shalihin dijelaskan anggene taubatan nasuha ora kurang saka ping 70. Niku padahal Kanjeng Nabi ra duwe dosa, sik taubatan nasuha. Lah awake dhewe dosane akeh. Tapi kadang-kadang gak sadar diri. Amal berantakan, kon tobat angel ra karu-karuan. Ketoke gelem tobat, tapi bar kuwi kadang balik kumat. Nggih napa mboten? Lho ngono lho dikai wektu tobat rutinan sedina sewengi ping 5 kudu le arek ngenyang ae. Ngono cita-cita jare swarga. Nek ngakune agamane Islam aja sampe ora salat. Awalu mayuhasabu bihi 'abdu yaumil qiyamati salat. Hal yang ditanyakan pertama kali besok di akhirat itu adalah masalah salat. Mau jadi apapun diri kita, mau sekaya apapun, setinggi apapun derajat pangkatnya, mau segagah, setampan, secantik apapun parasnya, mau setinggi apapun ilmunya, ngakuni agamane Islam tapi nek orang nglakoni salat ora ono ajine apa-apa di hadapan Gusti Allah. Lah tapi sedekahku ya banter Mbak. Sedekah banter tapi ra salat ya padha wae ta, Bro. Duwe omah ning swarga tapi ngleboni ra iso, kunci ra duwe kok piye. Salat kan kuncine. As-shalatu imaduddin, as-shalatu miftahul khair. Salat adalah tiang agama dan sebagai kunci segala kebaikan. Makanya kula jenengan sedaya nalikane salat tahiyat asyhadu alla ilaha illallah ki drijine ndulit maju mergo nyogrok gemboke swarga. Karo tanggo apik sedekah banter tapi salat ra tau. Omahmu megah nang swarga tapi ngleboni ra iso wong ora ngene kok. Pengen iso ngleboni ya kudu ngene. Asyhadu alla ilaha illallah. Lho niki kuncine swarga. Padha karo pangapunten, kula jenengan sedaya menawi badhe tindak umroh. Lho. Iki syaratnya ora perkara kok duwe dhuwit tok. Badhe mlebu pamunten ning nggone bandara. Arep mlebu pesawat tok lho, mergo badhe lelungan ning nggone luar negeri. Niku kula jenengan sedaya rayo melalui pemeriksaan rumiyin. Rasa nenggone luar negeri penerbangan domestik mawon niku awake dhewe niku ya kudu duwe perlengkapan kok. Perlengkapane apa? Ya kudu duwe KTP ya duwe tiket. Ana KTP-ne renek tikete, ora renek tikete. Arep mlebu pesawat di ning ngone pemeriksaan, tikete ra ono ya ora oleh mlebu ta, Bos. Loh, kula jenengan sedaya ya ngono, pengen budal umroh duit duwe. Ana. Tapi mlebu ning ngone bandara, paspor ora ono, KTP ora duwe, tiket ora cekel. Apa arep lolos imigrasi? Ya ora to, Besti. Dadi perlengkapan ki kudu komplit. Pengen mlebu swargane Gusti Allah, utamane kuncine kudu dilakoni nggih menika salat. Lho Kanjeng Nabi genah swarga wae salat. Lho ae dhewe swarga mlebune ki dhisik utawa keri rong cetha kok ora gelem salat. Itu kan namanya sombong. Nggih, sing maringi nikmat ki Gusti Allah. Pangapunten nek mikir donya tok ora ana enteke. Nggih napa mboten? Lho nggih, kadung ora salat, pengen sugih nyambut gawene semangat, lek ngelumpukne dhuwit ora karo-karuan, direwangi medhit bendang cepet sugih. Karep engko masa tua tinggal menikmati, jelalah umure ra tekan tuwek. Urung sempat menikmati tabungan wis kedisian. Matek. Wis kadung ndak salat dadi wong medhit, ya Allah, mati sisat. Apa yang akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Gusti Allah. Tapi kunci ini ku salat kudu dilakoni. Lah Mbak, aku ki kan ya aku ya wong Islam Mbak. Tapi kan kula ki ya cara akhlak ngono ya ora cetha Mbak. Kadang-kadang ya sik srek kerep nganakne duit, kadang-kadang ya sik kerep ngrasani, kadang-kadang ya sik kulino ngapusi, nengone bojo barang ya sok galak. Kadang-kadang ya sik mbantai ngono kuwi. Tapi napa kula niki ya kudu salat. Yen ngakune agamane Islam ya kudu tetep salat. Lah salat kula pangapunten kok jangankan kok sing akhlake urung ketata sing urung cetha. Ngakune agamane Islam, boh kuwi wis nutup aurat apa urung nutup aurat yen Islam wajibe salat. Boh kuwi ngono tukang ngrasani gawe ning nganane dhuwit ngakune Islam wajibe salat.
Bahkan tukang maksiat sekalipun yang ngaku ning agama Islam wajibnya sholat. Nah, berarti tangga kula niku STMJ Mbak, gak apa-apa ya Mbak. STMJ niku sholat terus maksiat jalan niku STMJ. Jadi ya sholat ya maksiat. Loh, tukang maksiat gelem sholat niku alhamdulillah. Loh, lah sholatnya napa sah Mbak? Delok-delok. Sementing sholatnya ra karo maksiat. Loh, larang nggih. Tukang maksiat atau riba ketika sholat syarat sahnya terpenuhi maka sholatnya sah. Jangankan kok tukang mendem sholatnya ndak sah, genah, nggak berakal kok. Mau sholat karo katokan kuwi ora sah kok. Pengumuman sholat karo katokan itu tidak sah. Ki aja nesu, rasa geger. Katokan sik lagi sholat, mosok sholat karo katokan kok ratu makninah. Lah iya katokan sik lagi sholat, mosok sholat karo katokan, sholat umum kangge katok yo rasa. Lah Mbak, tukang maksiat kok sholat niku sholatnya napa ditampa? Ditampa ora urusane Gusti Allah, bukan urusan kita. Kanjeng Nabi niku natos disuni pirsa kalian para sahabat. Kanjeng Nabi kula niku senes Nabi. Mula kadang-kadang kula pikiran kula niku nggih teng donya napa. Nah niku kegawa nalikane salat. Mula kadang-kadang salat kula menika kurang fokus, akhirnya kurang khusyuk. Lah menawi salat kula kurang khusyuk, kinten-kinten salat kula ditampi napa mboten kalian Gusti Allah ya Rasulullah. Sahabat yang lainnya ikut menunduk karena merasakan kegelisahan yang sama. Kanjeng Nabi nangis. Banjur ingkang nyuwun pirsa kula dirangkul kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa jawabannya Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi jawabnya kados mengatakan, demi Allah, iblis tidak akan pernah berhenti dalam menyesatkan manusia walaupun dalam keadaan ibadah sekalipun. Ngaji ngenten niki lho pangapunten. Niki rak yen niate ngaji kabeh rak yo apik. Man salaka tariqan yatamisu fihi ilman sahlallahu lahu tariqan ilal jannah. Sapa wong sing gelem golek ilmu, pados ilmu kesaenan Allah bakal paring ganjaran napa niku digampangake oleh mlebu swarga. Allahumma. Ngaji ngeten iki pados ilmu sae, ngaji maca Quran sae, belajar raketan Iqra sae. Tapi iblis yo ora mandek oleh nggodha. Enten iblis jenenge sinten niku? Ana iblis jenenge Wasnan. Enek wong kok ngaji utawa lenggah ning ngene pengajian, lungguh jegrek teng ngene ngarepe wong ngaji niku ndek wau. Nyebuli glepung nang ngene mripate wong lagi ngaji mah. Makanya roro kok jenengan lagi buka Quran atau buka Iqra atau lagi lenggah pengajian penak-penak roro kok ongap angop meripat uange oleh melek ngantuk hawane kaya ngejak turu niku mergo jenengan didup karo iblis jenenge Wasnan. Iblis gak berhenti di dalam menggoda manusia termasuk ketika sholat. Kula jenengan sedaya nalikane sholat mesti tahu kadang-kadang sholat maghrib aku mau wis entuk 2 rakaat apa 3 rakaat lali. Mungkin apa buatan? Subuhane kadang-kadang iso 3 rakaat kok. Nggih, tapi pangapunten, jenengan kok ketika sholat fardu, umpamane sholat isya ki wayahe 4 rakaat. Jenengan kuwi ngono kelalen, aku mau wis entuk 2 rakaat apa 3 rakaat. Maka yang jenengan ambil bukan 3 rakaatnya, ben cepet bare. Haram. Tapi yang diambil adalah yang 2 rakaatnya, rakaat jumlah yang paling kecil. Senadyan jenengan wis nglakoni wis 3 rakaat, tapi jenengan bingung, aku mau 2 rakaat apa 3 rakaat ya? Langsung mantep yang diambil adalah yang 2 rakaatnya. Senadyan mengko jumlahnya ternyata kok 5 upamane. Tapi kan mergo lali, nggih napa mboten? Tapi diambil rakaat yang paling kecil. Nek dijumpuk rakaat sing paling akeh ben cepet bare. Niku haram. Dadi dipendet rakaat yang paling kecil. Normal menungso kelalen iki kados ngoten niku. Kadang-kadang lagi sholat khusyuk penak-penak enek bakul bakso liwat tok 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 tok. Waduh, anakku sing cilik mau ki urung enek lawuhe mau njaluk lawuh bakso lah kok bakul baksone wis liwat iki ku ora balik neh. Biar kelalen aku mau entuk pirang rakaat ya ngoten. Kadang deleh napa niku susu eleh blonjo nang di kelalen ngono iki ya kegawa salat kok aku mau wis ruku apa urung ngoten. Lho nggih napa mboten? Kuwi apa meneh cah nom-nome lagi jatuh cinta. Lah
Kadang-kadang lagi sholat pikirannya ambiar Allahu Akbar, andekan satu saat aku menjadi imamnya, dia menjadi makmumku. Akhirnya kelalen aku main tak perang rakaat ngoten. Karena memang ada iblis yang bernama kanzab atau kinzib. Niku tugasnya adalah menggoda manusia agar lalai dalam sholatnya, supaya dia itu lali, ora fokus, ora khusyuk, utawa dereng nglakoni sholat digondeli sikile supaya abot oleh nglakoni sholat, apa meneh tangan lagi nyanda HP. Nah sebab waktune sholat nganti arep entek lah kuwi ngono luput lah nglakoni sholat ngasar arep entek lho ya Allah, delongkas ketungko magrib kok sik panggah HP mripat mentu weleng, akhire sholat ngasarane sarip ngasar karo mergono iblis jenenge kinzib atau kanzab, menggoda manusia supaya lalai nalikane sholat. Niki Kanjeng Nabi ngaten, iblis gak akan berhenti menyesatkan manusia, tapi Allah Maha mengetahui apa yang menjadi usaha makhluknya. Seperti seorang ibu ketika melihat anaknya belajar berlari tiba-tiba terjatuh, maka ibu ini seketika pasti akan berlari mendatangi anaknya untuk menolong. Gusti Allah ngaten, makhluk dalam keadaan apapun menungso orang ninggal sholati, orang ninggal ibadahe, nyuwun tetulungan datang ngersani Gusti Allah, berjalan menghadap kepada Allah, maka Allah menyambut dengan keadaan berlari. Mula ditompo ora urusane Gusti Allah, ngakuni Islam ojo ninggalke sholat. Lah tapi tukang maksiat lombakan ahli neraka. Kaya panitia swarga roh sapa pesertane. Swarga neraka urusane Gusti Allah. Kita nggak tahu akhir kehidupan seseorang itu seperti apa. Niku terserah Gusti Allah. Tukang maksiat ritane Allah paring hidayah sebelum datangnya ajal, saged mawon menjadi orang yang alim, dadi wong kang taat luwing-luwi sing jenenge ustad. Nyatane sing ketok jregrane alim, ketoke taat, mati dalam keadaan murtad pirang. Jangan mudah menghakimi dosanya orang lain seolah-olah dia pasti ahli neraka. Jangan merasa bangga dengan ibadah kita dupewe sergap sholate seolah kita pasti masuk surga terlebih dahulu. Pangapunten, sebanyak apapun dosa bisa terkikis dengan taubatan nasuha, tapi sebanyak apapun pahala bisa hangus hanya gara-gara sebuah kesombongan. Air mata tangisan orang yang taubatan nasuha ahli maksiat itu lebih Allah sukai daripada tangisan orang ahli ibadah tapi penuh dengan yang namanya kesombongan. Sholatnya sregep, ngajine jos, sedekahnya banter, tapi sombong. Swarga nanti dulu bos. Ini sombong niku mboten pantes. Iblis niku pangapunten, dhisik wis manggon ning swarga, sujute kula jenengan sedaya nek dibandingno sujute iblis ora ana apa-apane. Pengumuman kula jenengan sedaya sujute suwene pirang menit? Pengumuman ayo nyuwun pirsa. Pirang detik malahan. Swidak detik weweneng. Iblis itu sujudnya 80.000 tahun ukuran akhirat. Satu hari akhirat sama dengan 1000 tahun dunia. Sujudnya iblis 80.000 tahun ukuran akhirat. Wes manggon ning swarga, wes penak, tapi akhirnya kali Gusti Allah diusir dari surga hanya gara-gara sebuah kesombongan. Makanya wong sombong ndak patut, wong sing sombong bakal dihancurkan dari Allah Subhanahu wa taala. Contohnya sinten? Zamane Nabi Musa yang sombong ditenggelamkan, dihancurkan, dibinasakan. Korun maune melarat era umum. Salatin apa niku nalikane melarat yo ibadah, yo taat. Dateng ngersane Gusti Allah, caket kalian Nabi Musa. Tapi bareng dadi wong sugih sombonge ra karu-karuan. Ora gelem ibadah, ora gelem ngetokake zakat. Akhirnya oleh Allah dihancurkan, ditenggelamkan ke bumi tanpa sisa. Ben melek. Ini koron. Enten malih zamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad itu punya sahabat miskinnya luar biasa, namanya Sa'labah. Sa'labah itu saking melarate pakaiannya gantenan kali bojo, itu Sa'labah.
Salaban iku nalikane dadi wong ora duwe pangapunten salate yo sregep karo Kanjeng Nabi yang masih jamaah ora pernah ketinggalan, bahkan budale nang masjid niku gasik ndisiki Kanjeng Nabi salabah. Akhirnya salabah sowan dateng Kanjeng Nabi nyuwun tulung jaluk modal kan dongane dadi wong sugih. Kali Kanjeng Nabi dielekne salabah. Kadang-kadang nek kadung penak kadung sugih iki kelalen lho salabah. Biasane iki ngono kuwi, mboten Kanjeng Nabi. Kula pengen dadi wong sugih, kula jenengan dongakne dadi wong sugih. Kula mengke nek dadi wong sugih ngibadah kula tambah sregep, sedekah kula akeh. Pun to jenengan yakin kalih kula Kanjeng Nabi, ki salabah omongane wong rong tau sugih ya ngono kuwi. Kali Kanjeng Nabi kejane dielekne salabah, jare mulya pikir sing bener. Awakmu ki saiki wis apik, salate sregep. Awakmu ki cedhek karo aku, jamaah yo gak tau keri, wektumu longgar. Akhirnya sholatmu ki iso tepat waktu di awal waktu apik lho salabah. Nah, salabah aku takok, biasane makmum ki sing dinut sapa to? Nggih imam. Lah, imammu ki sapa lho salabah? Nggih jenengan. Wong aku melarat kok kowe njaluk sugih. Lho mboten ngoten Kanjeng Nabi. Kula pokoke pengen sugih, kula mengke nek dadi wong kang sugih, bondo kula badhe kula dermakaken kagem perjuangan siar panjenengan ya Rasulullah. Pun sak kuwatir, pokoke kula mengke sugih dadi wong sing luwih alim, segep ngibadahe, sedekah kula tambah akeh. Pun to jenengan percaya kalih kula Kanjeng Nabi. Pun jenengan dongane kula njaluk dadine wong sugih kula. Karo Kanjeng Nabi direne sira apa ya salabah, nek tara awakmu wis tatak, wis kuat, duweni tekad dadi wong sugih, engko ora lali, awakmu kudu tanggung jawab. Engko awakmu kok sampai lali karo Gusti Allah, nah aku ora tanggung jawab. Pun boten sak kuwatir Kanjeng Nabi. Kali Kanjeng Nabi dimodali wedhus siji. Salabah tak modali wedhus siji. Muga-muga wedhus iki barokah ya awakmu dadi wong sugih salabah. Tenan matur nuwun ya Rasulullah. Mulih wedhuse nalikane siji ya sik sregep nang masjid. Ya sik sregep jamaah, salate sik rajin. Ngoten niku salabah. Bareng wedhuse meteng ngoten niku ngopeni wedhuse. Dadi salate ngono jamaahe budale rada telat sithik. Lah begitu wedhuse tambah akeh manak ngoten niku. Lah akhirnya kadang-kadang budale kuwi ngono ngenteni lek ngopeni wedhuse bar. Dadi kadang-kadang komat ngene lagi teko. Bareng wis sugih. Omahe barang wis duwe, wis mulai penak, mulai mapan. Lah, makmum masbuk. Masbuk tapi sik gelem budal. Begitu wis wedhuse wis akeh beranak pinak, omahe dadi kuwethik, sugih ra karo-karuan, pegawene yo akeh, duwite pirang-pirang, tambahan duwe unta sing akeh, akhire malah blas ora budal jamaah. Ngantos Kanjeng Nabi sedo niki salabah lali kewajibane ra gelem ngetokno zakate. Akhire kalih Gusti Allah salabah digawe melarat maneh, bakal lebih melarat sebelum dhek dadi wong kang sugih. Niki lho wong niku aja leno karo peparinge Gusti. Yang kita miliki hanya hak pakai, bukan hak milik. Makanya nek dadi wong sugih aja sombong, dadi wong melarat aja cilik ati, wala taqnatu min rahmatillah, aja putus asa saking rahmate Gusti. Allah lebih tahu apa yang manusia butuhkan. Allah memberikan apa yang dibutuhkan, bukan apa yang diinginkan. Soalnya pangapunten, yang kelihatannya baik untuk kita belum tentu apik mungguwe Gusti Allah. Semono kok kasok baline. Kadang-kadang harapan belum tentu sesuai kenyataan, kenyataan belum tentu sesuai harapan. Menungso mesti napa ujian saking Gusti Allah. Ujian ki wujude mboten namung susah tok, seneng barang kuwi ya ujian, tapi yakin takdir saking Allah adalah yang terbaik. Contoh, halo, jenengan ngertos Angelina Sondak? Kenal? Angelina Sondak kenal? Oh, konco SD. Oh iya. Oh malah sik paut kayak konco. Yang namanya Angelina Sondak niku ujiannya luar biasa. Beliau mualaf. Niku mlebu mualaf, rabi rong suwe terus dadi rondo. Bareng mlebu politik rong suwe kena kasus mlebu penjara, kasus korupsi. Marahnya luar biasa. Ketika beliau bercerita, Angelina Sondak cerita, saya masuk penjara, marah saya, nggak terima. Ya Allah, berat ujianmu kepadaku ya Allah. Kula niki mboten salah kok malah kula sing dilebokno penjara ya Allah. Ya Allah. Justru orang-orang
bersalah di luaran bergembira ya Allah. Kula boten terima saya terpisah dari anak sambung saya, orang tua saya masuk rumah sakit melihat saya masuk ke penjara, boten terima kula ya Allah. Ya Allah, berikan kekuatan kepadaku ya Allah, berikan jalan keluar. Aku mau memasukkan orang yang sudah memperkarakan saya ya Allah, titenon aku metu ganti tak lebono wong sing nglebono aku. Ketika dia marah atine gak tenang, tambah gelisah mangan ra enak, turu malih dadi gak jenak. Akhirnya nopo rumangsa wis aku ki kok tambah ra nyaman, kok gelisah, apa yang salah dariku ya Allah. Akhirnya nopo nyuwun pituduh dateng ngersanipun Gusti Allah. Pados kiai tekakno ning ngone penjara, belajar memperbaiki hidup, sholatnya belajar awal waktu, merasakan kenyamanan. Mantun niku Angelina Sondakh nekakno guru ngaji, belajar ngaji sampai akhirnya di dalam penjara Angelina Sondakh mampu menjadi seorang hafidhoh. Hikmahnya apa? Seandainya panjenenganipun beliau Angelina Sondakh tidak masuk ke penjara, belum tentu sekarang beliau menjadi seorang hafidhoh. Itulah hidup. Ternyata di balik kesulitan ada cintanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jenengan kemutan perkawis es teh Magelang nika napa mboten? Nek mboten enten perkara firasian nika belum tentu bapak penjual es teh dibudalno umroh. Sak lemari isine dhuwit kabeh bak. Guru madrasah diniyah Demak, kalau nggak ada peristiwa yang kemarin kan bayar denda 20 juta. Nganti direwangi gadekno montore ekrek-ekrek niku ya Allah. Guru matin saatase bayaran ora sepiro, susah. Samoten niku lho, lek ngopeni santri ra karo-karuan sik disalahno karo wong tuane anake ndablek derekne ra kenek. Tapi wong tuane sing nesu. Tapi seandainya tidak ada kejadian viral yang kemarin, belum tentu beliaunya sekarang banyak para kiai yang memberangkatkan umroh. Itulah hikmahnya. Dijatuhkan tapi untuk diangkat derajat dening Gusti Allah. Makanya belajar ojo suudon, ayo monggo husnudon, dateng takdire Gusti Allah. Urip niku sawang sinawang, sing ketok sugih, sing ketok penak, itu bisa jadi ujiannya lebih berat timbangane wong ora duwe. Sing ketoke seneng belum tentu itu yang terbaik dari Allah. Contoh, sinten sakmene mbane sing pengen uripe melarat ngacung? Ora enek, kabeh mesti pengen sugih, mesti duwite akeh. Cita-citane wong mesti kados ngeten niki. Napa? Duwite akeh, berumah megah, bermobil mewah, itu tujuan banyak manusia. Uang berlimpah, pakaian indah, itu tujuan banyak manusia. Makanan dan minumannya serba lezat, santapan yang selalu dicari, rekreasi yang mahal serta memikat, hiburan yang selalu dinikmati. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki kabeh wong pengen uripe kepenak, duwite akeh, pakaiane indah, tumpahan mobil empuk, omahe gedongan, terus napa mboten? Nggih napa mboten? Tapi kadang-kadang kekayaan itu melalaikan. Maka dikatakan orang cerdas adalah bukan orang yang bisa menciptakan teknologi canggih. Orang cerdas bukan orang yang bisa menciptakan pesawat terbang. Tapi orang cerdas adalah orang yang memanfaatkan kenikmatan dari Allah yang sekarang sebagai sarana menggapai kenikmatan di masa yang akan datang. Kanggo gayo swargane Gusti. Nalikane sugih dadi wong sang gedhe syukure, ora ninggal ibadahe, tambah banter sedekah jariyahe, tapi tetep dadi wong kang rendah hati, ora dadi wong kang sombong, tetep seneng tetulung. Lho niki ujian dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, berarti nek ngono Mbak, pangapunten, berarti tukang maksiat kuwi ngono salat alhamdulillah ya Mbak, alhamdulillah. Berarti neng ngono dadi tukang maksiat rapopo ya Mbak, penting kan sholat. Duh, ngene iki aja ngenteng nih perkara dosa lho Bos. Iya kalau kita mati dalam keadaan ibadah. Iya nek mati ini dalam keadaan sholat. Umpamane mati nalikane ngaji, mati nalikane ngelampahi amal kesaenan. Niku insyaallah husnul khotimah. Lah nek umpamane mati dalam keadaan maksiat, apa yang akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala? Pamunten kalau ben
Sidoarjo, Pondok Pesantren Al-Qazini Buduran. Kelihatannya meninggalnya para santri ingkang sedo yang gugur, yang wafat itu menyedihkan. Tapi husnul khotimah, syahid swarga ngenteni. Pangapunten, sedo dalam keadaan badannya suci, terjaga wudunya, dalam keadaan rukuk, manembah datang ngersanipun Gusti Allah. Yang terjadi datang ini Sidoarjo secara hakikat takdiri Gusti Allah. Tapi secara syariat ini ada kelalaian dari manusia. Harus ada evaluasi. Jangan sampai terjadi di tempat-tempat yang lainnya. Tapi nggak usah ada hujatan. Perkara hukum wis ana sing ngurusi dhewe. Insyaallah para masyayikh dateng ngene Pondok Pesantren Al-Qazini Buduran Sidoarjo tidak akan lari dari tanggung jawabnya. Insyaallah para santri ingkang sedo husnul khotimah, yang terluka mudah-mudahan cepat kembali pulih. Tiang sepuh ingkang putrane kapundhut dening Gusti Allah paringi sabar, paringi ikhlas, paringi tatak, paringi kuat, tetep pinaringan iman Islam lan tambah ihsan. Semanten ugi para masyayikh dhateng ngene Pondok Pesantren Al-Qazini mudah-mudahan tetap diberikan kesabaran dan istiqomah. Amin Allahumma. Pangapunten, Pondok Pesantren Al-Qazini Buduran Sidoarjo memang gagal ketika mendirikan sebuah bangunan. Tapi Pondok Pesantren Al-Qazini Buduran Sidoarjo berhasil menerapkan ketauhidan dan ketaatan kepada para santri-santrinya. Ora gagal. Terbukti napa? Pangapunten, dalam keadaan para santri sing kelemben kembrekan musola yang roboh, dalam keadaan badan terhimpir beton yang berat, tangan kakinya bahkan ada yang diamputasi, keadaan antara hidup dan mati, mbah aku iso selamat utawa ora selamat, keadaan badan menahan rasa sakit tapi nyatanya tetap eling datang ngersani Gusti Allah, ora ninggal salate babar blas. Nggih napa mboten? Bahkan masih sempat mendirikan sholat jamaah dengan teman-temannya walaupun dalam keadaan suara merintih menahan rasa sakit. Sendateng ngene rumah sakit di semanten ugi badan keadaan sakitnya luar biasa, niki masih diinfus, ada yang patah enten sing digip, tapi ternyata mboten babat blas ninggalake sholate. Pondok Pesantren Al-Qazini Buduran gagal mendirikan bangunan, tapi mboten gagal menanamkan ketauhidan kepada para santri-santrinya. Zaman sakniki pangapunten, didik bocah sholat ora dikongkon ngono tok lho, angele luar biasa. Nggih napa mboten? Kena HP. Ya Allah, maka dalam kehidupan rumah tangga keluarga orang tuanya kedah nyuntoni putrane dadi bocah sing ahli sholat, jauhi yang namanya maksiat. Ini mati dalam keadaan nglakoni ibadah husnul khotimah. Lah nek mati nalikane maksiat, pangapunten wong mati ki ra pilih-pilih. Siap apa ora siap? Tobat apa urung? Sangumu cukup apa urung? Ngoten niku ora takok-takok malaikat niku. Waya mati ya budal ya budal. Lah nek matine nalikane maksiat, waya ngeplekne kertu, nyocekan roro mati. Waya mendem menapa niku arak oplosan roro mati. Napa? Lagu apa? Lagu judi. Oh. Judi. Aku. Nalikane maksiat, wae adu jago kegerebek polisi melayu nyemplung ning ngene kali, ra iso mentas. Lelep mati. Malah enten kok kejadian. Napa niku? Wis terbongkar jenazahnya ning gone losmen gara-gara overdose obat kuat. Gara-gara arep nyaingi PSK. Lah ngono kuwi. Terus mati. Apa yang akan dipertanggungjawabkan di hadapan Gusti Allah? Besok itu di akhirat ada satu tempat namanya A'raf. A'raf itu tempat antara surga dan neraka. Siapa yang menempati A'raf? Yang menempati A'raf itu yang pertama, wong sing antarane maksiate karo ngibadahe seimbang. Dadi ora ana cita-cita arep nglereni maksiat, ora ana cita-cita arep istiqomah ning nggone ngibadahi. Muga-muga tiyang kados bekatan enggak pikantuk hidayah saking Gusti Allah. Amin Allahumma. Manggon tenggene A'raf niku nyawang endahe swarga, tapi nyawang tok mleboni mboten saged. Tapi Allah juga mengharamkan api neraka menjilat tubuhnya. Di A'raf. Yang menempati kedua adalah seorang anak yang berjalan jihad di jalan Allah tapi tanpa ridhonya orang tua. Ngajine pinter, salate sregep tapi gak tahu mulyane wong tua. Bahaya. Ridallahu fi ridal walidain wa sakhatullahi sakhatil walidain. Ridane wong tua ridane Gusti Allah, murkane wong tua murkane Gusti Allah. Siapapun orang tua kita, mau seperti apapun orang tua kita, orang tua tetaplah orang
orang tua. Wong tua ngongkon maksiat ora ono anak kewajiban taat, tapi anak tetap berkewajiban untuk berbuat baik. Gelem mulyane wong tua saiki insyaallah uripe dimulyakno kalian Gusti Allah, karena apa yang dituai adalah apa yang ditanam. Kanjeng Nabi ngemutaken cilaka gawe banget kanggone anak sing menangi wong tua ning alam donya, tapi orang dadekake jalaran mlebu ning ngone swarga mergane nalikane urip ora tau mulyane wong tua. Aku jelek karo wong tua aku dhewe mbak cerewete ra umum bengak-bengok ngongkon tok. Berbahagialah masih ada orang tua yang memperhatikanmu. Metu ning jaba diteleponi kondang mulih eling salate, itu bentuk perhatian cintane wong tua ning gone anak besok ben ora dadi ahli neraka. Allahumma amin. Ketika kita merasa kesal dengan kecerewetan orang tua kita, coba lihat banyak anak-anak yang kehilangan arah karena dari lahir tidak pernah melihat orang tuanya. Utawa duweni wong tua tapi kehilangan sosok figurnya. Mula duweni wong tua sing merhatekno salate, sing merhatekno kamu berteman dengan siapa, kamu di mana, ndang mulya, sehat mangan paurung, bersyukurlah alhamdulillah. Gelem mulyane wong tua. Kekayaanmu, kesuksesanmu, kejayaanmu sekarang belum tentu itu mutlak dari hasil kerja kerasmu sendiri, tapi bisa jadi dari tirakati riyadhoi wong tua lain donga nyuwun dhateng ngersane Gusti Allah. Maka selamanya carilah ridhonya orang tua. Jadi wong tua niku rekoso lho, bapak nyambut gawe awak loro ora dirasa. Berbagai macam masalah di luar tidak dibawa ke rumah, kadang disembunyikan dari anak istrinya supaya apa? Keluarganya tetap merasanya nyaman. Ibu juga demikian. Eneng sing nyambut gawe dalam keadaan mengandung 9 bulan 10 hari, mangan ra enak turu ra jenak, melumah koyok tumpeng mengkurep jumplang mlaku koyok panjak diran ben. Ngelairne totoane nyawa. Kapok. Yuk senajan to bar kuwi meteng neh. Tapi bertaruh nyawa. Yang operasi banyak kehilangan darah di meja operasi, banyak yang meninggal. Semono uga yang normal. Padha wae. Jalane kurang ngombo gunting krek. Tapi begitu anak lahir cenger sehat waras utuh selamat, dijahit loro ora dirasa. Nggih napa mboten? Tapi rasa lorone wong tua nglairne niki bakalan kerasa nalikane anak bantah apa sing dadi wong tua niku duweni karep ngongkon sing apik, kok digetak karo anak niku wong tua lorone sakitnya itu di sini. Niki rekasane wong tua nalikane nglairaken, nalikane bobot tapi marem, nalikane putra lahir kanthi sehat, tambah marem ayem maneh nalikane kang putra dados lari ingkang sholih lan sholihah. Amin Allahumma. Kula yakin sedaya sing rawuh kepengin putrane sholih lan sholihah, titipaken dhateng para ulama lan para kiai, dhateng madrasah, dhateng diniyah, dateng ngene TPT, dateng ngene pondok pesantren, kudu bisa ngaji lan kudu gelem salat supaya keluarga pinayungan rahmate Gusti Allah. Allahumma. Jangan hanya sekedar menuntut anaknya dadi bocah sing sholih lan sholihah, tapi wong tuane juga harus menuntut dirinya dadi wong tua ingkang sholih lan sholihah, dados patulah dan contoh ingkang sae kagem putra. Allahumma. Allahumma. Amin ya robbal. Bocah cilik-cilik jejer marek sandangan resi tumindae resi. Bocah cilik-cilik jejer marek sandangan resi tumindae sandangane resik tumindae becik. Sholli ala Muhammad. Keluargane digiring, ayo ojo sampai orang nglampahi sholat. Budayakan berjamaah, menawi cinta datang Kanjeng Nabi ojo ninggalake sholat, budayakan berjamaah. Enten masjid ana mushola, ojo mung gedhe bangunane tok, apik wujude tok, banter speaker tapi ora ana jamaah. Eman. Pangapunten, ini saya yakin yang hadir belum tentu semua orang tua, tapi saya yakin yang hadir semuanya adalah anak dari orang tuanya. Nggih napa mboten?
Kinten-kinten niki sing rawuh enten napa mboten ingkang maringi tiyang sepuhipun umpamane 100.000 utawa 1 juta bendina. Lho, enten apa mboten? Oh, mboten enten. Pengen saged napa mboten? Ada amalan dadi anak maringi luweh saka dhewe, luweh saka dene bahkan 1 miliar sekalipun dateng ngene tiyang sepuhipun. Saged dilakoni bendina. Napa niku? Nggih menika anak sing sregep budal salat jamaah. Napa meneh salat subuh? Arep subuhan dibarengi dhisik diawali kanthi qobliyah subuh salat fajarnya. Niki lho, budal nang masjid salat jamaah apalagi mengawali dengan salat fajarnya, qobliyah subuhnya niki padha karo anak maringi dateng ngene wong tuane luwih saka 100 miliar sekalipun. Soale ganjarane donya sak isine. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Makanya keluargane ayo monggo dibiasakne salat berjamaah. Salat jamaah niku pangapunten, lagi niat budal nang masjid mushola badhe jamaah, itu pahalanya sudah lebih baik daripada salat yang sendiri di rumah. Tapi niat budal tenan, ojo niat tok tapi ra budal. Niat tok ganjarane wis apik timbangane salat dhewe. Kok niat tok budal. Berangkat ke masjid mushola, langkah kaki pertama diangkat derajat kali Gusti Allah. Langkah berikutnya gugur dosa kecil dening Gusti Allah. Sholat jamaahnya ganjaran tikel 17 derajat. Perbandingan derajat satu dengan derajat yang lain itu 500 tahun ukuran akhirat. 1 hari akhirat sama dengan 1000 tahun dunia. Ora jamaah eman mantun sholat jamaah jenengan wiridat ngaji maca Quran niku ganjarane dicatet dhewe kalian malaikat, tapi pahala sholat jamaahnya terus dicatat kali malaikat berulang kali terus selama jenengan belum meninggalkan masjid. Dadi nek ora jamaah eman senadyan to ora dosa tapi rugi, ora entuk tambahan ganjaran sholat berjamaah. Ibu-ibu masjidnya di rumah. Jadi sholat yang omah oleh, sholat di rumah sah, sholat di rumah afdol, tapi budal jamaah nang masjid itu luwih istimewa. Saiki mu arisan wae jamaah, yasinan, tahlilan, pengajian, petan, ghibah. Lah iya mosok sholat ra gelem jamaah rugi dong. Bapak-bapak yang 5 waktu sholatnya di masjid, yang sholat sunnah di rumah boleh. Lembalane bojo kula salat nang masjid lah terus aku salat nang omah. Lah terus ngimami aku siapa dong? Manten garwane salat jamaah te masjid, duking dalem, ibu nderek napa pengen diimami kali garwane, maka suami boleh mengulang salatnya ngimami garwane. Lah salate ra bulanane ra double Mbak, ra apa-apa ganjarane ya double. Ribet Mbak, gak pengen ribet budal lo bareng. Ayang embeb tunggu aku dong. Goncengan numpak motor, mesra ganjarane double. Omahku masjid ketok Mbak budal bareng mlaku nang masjid gandengan ngono. Gandengan tangan plek dosa merotoli saka celai driji. Mending batal Mbak ra sida salat nang masjid ana nggon wudu eneh gitu aja kok repot. Mosok gandengan karo bojo nalikane mantan anyar tok, lho bareng mantan kawak kegandengan wegah. Jenengan ki ngoten niku Bu. Rugi. Gandengan karo bojo ki plek dosa merotoli saka celai driji. Aja ditampek Bu. Nggih, bar salat jamaah cium tangan. Lho, mencium tangan suami ganjarane padha karo ngambung hajar aswad. Apa meneh nek garwane jenengan upamane kulite irem, aswate nemen, gak cium tangan rugi. Bapak-bapak cium kening. Wah, turun rahmat Allah dalam rumah tangga. Mening, Pak. Mesra kok manten anyar tok. Bareng manten kawak kok ora romantis blas. Mbok ngelingono mbiyen ketok apa saiki mu ketok apa? Manten anyare kemana-mana gandengan gak terpisahkan. Jare tanpamu aku tak nyaman. Abang-abang semut Mas pejagesang kula tumut. Apa iya lho Dik omah gendeng disaponi abot enteng ayo dilakoni. Sabaya lara sabaya pati, sabaya mulya bareng mukti bato-bato-bat kaya yak-yak. Jamaah kok budal dhewe-dhewe rugi. Endi sik manten anyare tinggal bojo ning ngarep ning ngene warung tuku gula lah bengoki ra umum. Ndang balios. Ibu-ibu yang ngono tinggal kerja bapaknya sedih lagi setengah hari si telponi. Ayang embeb pulangnya jam berapa dong, jangan lama-lama.
Aku kangen leleh alah rindunya hatiku. Lah apal kabeh ya Allah kerep delok YouTube iki. Tanpamu kasih aku cinta ke bersemilah dalam hatiku, oh kasihku. Ya ampun, tirili ham heji khodo ko siye dil mi magar चलते रहे चाहते के दिए तेरे लिए ya Allah, jangan tepuk tangan. Apa artinya tepuk tangan gak ada saweran? Loh. Ya Allah, manten anyar nyeluk bojone, oh sayangku, bareng manten kawak mbah kakek. Manten anyar mlaku gandengan, kesel ditulungi. Ya Allah dipijeti, kesandung ditulungi, yang sakit mana sayangku. Ya Allah, makannya sepiring berdua, dulang-dulangan. Bareng manten kawak, ya ampun. Kesandung ra ditulungi malah dilokno tuwek yak-yakan. Mlebu mobil manten anyar lho lawang bukane munggah mobil bokong songgol. Bareng manten kawak kesuwen mlebu mobil kok jengkane. Ya Allah. Manten anyar lho makan sepiring berdua dulang-dulangan. Bareng manten kawak gelem dulang kok sauger bojone lara. Ya Allah, kayak ngono galake ra umum kok nyengkane mati ya. Nah mangap. Manut karo sing waras. Pengen mari ora? Ndang boleh. Ha. Garwane jenengan nggih ngoten niku, Pak. Manten anyare ngentut ndelik. Bareng manten kawa malah pamer pret. Bojone nek jawab dobole. Ya Allah. Tapi siji dadi geni, siji kudu iso dadi banyu. Aja loro karone dadi geni kabeh mundak kobok. Ibarat gelas nek kena bentik aja nganti pecah. Kembang mawar kembang kenongo, mawar maneka warna cobane kenongo kelingono kenangan nalikane jaman keluarga rumah tangga sregep jamaah kabeh, masya Allah, rumah tangga pinayungan rahmati Gusti Allah. Allahumma. Makanya nek cinta Kanjeng Nabi aja sampai ora sholat jamaah paling gak 5 waktu, jangan sampai diabaikan. Wa malaikat aimanukum, dan peliharalah orang-orang lemah yang ada di sekitarmu. Seneng ojo dipepek dewe, weteng warak ojo warak dewe. Ungdur ala asfala minkum wala tamdur ala fauqakum, lihat yang di bawah kamu, jangan melihat yang ada di atas kamu. Suka tolong menolong kepada yang lain, arep kuwasa dewe, sak digdaya-digdayane awake dewe, suatu saat pasti akan membutuhkan bantuan orang lain. Bermasyarakat monggo guyub rukun sing apik, gak pengen dijiwit ojo sok seneng, pengen dihargai belajarlah menghargai. Apalagi bermasyarakat karaktere wong dhewe lain, lubuk lain airnya, lain pula ikannya, lain orang, lain kepala, lain pula hatinya. Saling menghormati, saling menghargai, bersatu dalam setiap perbedaan. Itu loh kayak musik wingking nih lho, alatnya dewe-dewe, jenenge beda-beda, ora podo, suarane ora podo, tapi muni bareng nganggo irama penak dirungokne kuping. Lho nggih napa mboten? Gamelan gong niko yang ngono, beda-beda jenise, beda jenenge, suarane yo gak podo, tapi muni bareng nganggo irama dirungokne kuping yo penak. Bunangin disi odo-odo aja-aja ning nung kendange gelak ngabani dang-dang tundandang gelung kempule nusul. Dieloni liyan-liyane gender rebab siter saron peking suling lan sak liya-liyane diregengaken suarane Bu Waranggana utawa Presiden, gendinge nguler kambang. Utawa napa niku ngiringi pagelaran wayang kulit. Yo jos sawengi utuh ta mbok betah ngrungokne, cepakane wujud karo kopi. Utang lali. Kantan ingkang sekar keadong tuwin kembang-kembang menur nangis muarom. Winolan toyo-toyotan
atiku semua mangambar ambar waraku sing tupaku malon kalon hawer meko lir membo bathara napa? Oh nggih, panjenenganipun almarhum Bapak Haji Anom Suroto sampun kapundhut dening Gusti Allah. Kula ngundang Pak Anom rumiyin jaman sunatane adik kula rumiyin. Nggih. Kula nggih pecinta wayang kulit, nggih pecinta budaya Jawa. Kula nek ngaji ya ora ninggal tembang, kadang ya ngoten niku ya langgam ya campur sari barang. Ya sak iso-isone aku lah pokoke. Ngaji ora nyanyi ya ngantuk kabeh turu. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo bermasyarakat saling menghormati, saling menghargai. Urip niku sawang nawang, gak usah membandingkan hidup kita dengan hidupnya orang lain. Nasibe dhewe karo nasibe wong liya, rezekine dhewe karo rezekine wong liya, kabeh jatahe dhewe. Tapi kula bermasyarakat, Mbak, kula meneng anteng tapi kadang ya panggah diganggu, difitnah, dicaci, dihina. Belajarlah untuk saling memaafkan. Kados dene Kanjeng Nabi, itfa bilatihi ahsan, tolak kejahatan dengan kebaikan. Siji sandali awake dhewe ilang dicorong karo wong, aja genti males nyolong sandali wong liya, berarti padha maling. Tapi kula menungso biasa, Mbak, belajar memaafkan, tapi nek ketemu wonge ya kelingane, Mbak, semrewemet mentolok. Menghindar boleh tapi jangan memutus silaturahmi. Sami Kanjeng Nabi nggih ngaten, ketika merasa kecewa marah kepada pembunuh pamannya Sayyidina Hamzah bin Abdul Muthalib. Sinten nggih menika Wahsy bin Harb. Ketika Wahsy bin Harb membunuh pamannya Kanjeng Nabi tetengene perang Uhud, Sayyidina Hamzah bin Abdul Muthalib niku ndamel bayonet, ndamel gelati. Jojoh cabut, jojoh cabut, jojoh cabut berulang kali. Bahkan Sayyidina Hamzah sampun sedo masih terus dilakukan sampai dadanya terkoyak-koyak. Niki hatinya dicabut secara paksa, diberikan kepada Hindun. Hindun itu yang sudah membayar Wahsy bin Harb untuk membunuh Sayyidina Hamzah. Hindun memakan hatinya Sayyidina Hamzah. Kanjeng Nabi kalau mengingat kecewa, menangis dan juga marah. Tapi akhirnya Wahsy ini taubatan nasuha, meminta maaf kepada Kanjeng Nabi. Datang Kanjeng Nabi. Bagaimana jawabannya Kanjeng Nabi? Wahsy, aku sudah memaafkan kesalahanmu sebelum engkau meminta maaf kepadaku. Tapi supaya aku tidak mengingat rasa kecewaku kembali kepadamu, wahai Wahsy, supaya aku tidak sedih kembali mengingat kematian pamanku kembali, Wahsy, maka jangan sekali-kali engkau tampakkan wajahmu di hadapanku. Jadi menghindari boleh supaya tidak terbuka kembali luka yang lama, supaya tidak ada masalah yang baru. Tapi belajarlah untuk saling memaafkan. Ojo medot silaturahim. Cinta datang Kanjeng Nabi, insyaallah nuwuhaken ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Akhlakipun tiru Kanjeng Nabi senantiasa mboten sempurna, insyaallah dadosaken urip ayem lan tentrem. Amin Allahumma amin, Allahumma amin ya robbal alamin. Kanthi maulid Nabi kalenggan dalu menika, mugi-mugi kula panjenengan sedaya disawang kalian Kanjeng Nabi, diakoni sah dados umatipun Kanjeng Nabi, pikantuk syafaatipun ing yaumul qiyamah. Amin Allahumma amin, Allahumma amin ya robbal alamin. Kersanipun barokah ditutup rumiyin kanthi waosan doa panitia ingkang kajibat doa. Oh, karisma langsung. Nggih. Saderengipun karisma doa, pangapunten menika wonten infak kagem pembangunan TPA Al Amin mendapatkan 2.900.000 genep 3 juta. Ngoten mawon nggih, Pak. Genap 3 juta. Kula dewe mboten diaturi pirsa kali panitia kalau cari dana. Menawi jenengan dawuh kala wau pados dana kula padosaken, Pak, nang ngarep mau, Pak. Tak todhong kabeh, Pak, estu. Kula jak mancing, Pak, estu. Tapi niki kula pun disodori hasile kalau sampun kota amal sampun mubeng piyambak nggih, kula mboten ngawal napa pencarian dana, tapi mugi-mugi saking panjenengan kalau wau sedaya jariah dados manfaat, dados barokah untuk TPA Al Amin. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ighfirli ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma jibur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma barik
barik lana fi auladina, Allahumma barik lana fi azwajina, Allahumma barik lana fi abaina, Allahumma barik lana fi ummahatina, Allahumma kfina bi halalika an haramika wa aghnina bi fadlika amman siwak, Allahumma rzuqna ziyarata baitikal mu'azzam wa rasulikal mukarram fi hadzal 'am wa fi kulli 'am bi ahsanil hayy. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasadi wa ziyadatan fil 'ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma habina 'alan fi sakaratil maut wan najati minan nar wal 'afwa 'indal hisab. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa na'mala shalihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati qad daqat hilatihi adrikni ya Allah ya Rasulullah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Doa